Ingin merabak wani penontonnya pirang-pirang saya nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndra dedonga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur ketora harja. Tumak minah. Terus Ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Pak Winong. Winong. Iya, Ucapan selamat kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya, Cekak iya Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Pates jenangan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane Ya. apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono loh Pak. Amin lho, rasa adoh-adoh. Amin. Iki jomblo iki garing. Masa ngono pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki cuma ada ngono gorin iki rak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Enggak tapi iki koyo apa yo modele? Anu iki lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenator. Mbok padha. Gampang karo gorin iki. Bahagia. Dan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rek ya. Ya. Iya. Menungso mbok padane, Bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek undang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Aku teko pondok ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinjen nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus Mas, ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya, nggih. Monggo. Maka langsung kemawon dados. Yo, jadu. Aku iki tenan
Udan kok. Tapi jenengan kene terang ya. Aku iki tekan tambal-ban uripe sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang pangan. Aku iki tekan tambal-ban rezekine untung-untungan ora tapi duit kantongan kaya pas buatanku kroso keroncongan. Oh. Hei. Maceder ana ben becah wah iki mesti rezeki teko maceder ben becah maneh isih esuk rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk. Terima Luar kasih. biasa. Alatmu tak balik Ayo nih. Ya. Iki ceritanya dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu Lah, banmu. Ya Tak tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindhes yo bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur yo medeni. Nih, Enggak, ban bis medeni. sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Yo Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun? Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Nggih. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Ijin. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Lah, Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. nggih Pak Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Le. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga Ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya, Betul. ora ninggalke marang seni tradisine. Nggih. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Ah, nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Pak Budi. Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo Nggih. menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang main Nggih. anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Ketaksih to Pak Ah, Susilo. nggih. Monggo ketoprakan Mas. Yo, Nggih. srepeke pelok barang. Duduk. Duduk.
tenderaken wilujeng dalu mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih Bapak Susilo. Leres Pak Susilo. Mas Gareng. Wonten dawuh. Dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya rabbal alamin Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih pinggah menika. Nggih, pangestunipun Pak Susilo, nggih. Menika bedahipun keranten ingkang sigrak sampun nggih, kula Nggih. ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih, Pak Nggih, Susilo. sepuh-sepuh. Mangkaken Pak Sus, Nggih, monggo. nggih sak kamat-kamat. Dole Udin iki ya Dole Udin. Nggih. Jajal kendangan oleh. Lah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta, Surakarta. putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi Ya. skripsi dengi. Aja ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadekno. termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari Mahasiswa. mahasiswa yang dari isi loh Mas, dulur Nggih. Wates niku. Leres nggih. Aduh, kula wonten kileng wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang ya. Nggih, leres Pak Sus. Kesi Rahayu. Nggih. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Ora rangkep nggih. Kersane duntu mekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Nggih. Monggo Monggo, Bapak. Pak Nggih Sus. sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Susinom pelok barang, kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang toh. Iso. Blas. Sakit. Langsung butreng. Oh, bola niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, niki elek-elek biyen aku ya mesti gaweku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Nggih. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun ngapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih, sawetawis badhe Monggo ngaturaken. sasana wanci katur Bapak nggih. Mustikane ngajagat raya Kalih sawung sak solae milang Wow, Eka. Ngajar. Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lha niki lho sak blok Orang- etan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki. sekolah. Pinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan Gareng. grup. Mesti saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki, lho kendangannya ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to Eka ki mesti to. Ya menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso kaya Mak. Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Wah, apa ta? Lho kono genah duwe mbok gondol kok. Endi? Nek Blitar dek pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa Pak ta? Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu Enggak Pak Pak. Sus. Suestiaru roh pra sokso Lerpindo tembi absare
Dene alet mung gue monggo. Iki mau ke senggane wong Ponorogo ta suara. Cobi dipun wang bali sepeda malih. Lah niki. Mbak Sumintan Suramanggala Maksematen atur kawula nyuwun pangapun. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. Teras. Cara kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi krasna imbang ngono biasa tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, iya. Miroso mboten angger sinden saged pelok barang ngeten nggih Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Betaipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong ngaten. Nggih. Menika donatur saking keluarga kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke supados minggah panggung nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temen-temen namung nuruti pikajengipun kadang-kadang yang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk bersani ya donatur. Nggih. Iya, Terus saged monitor lumantar streaming. Kun tadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Nggih. Mugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagun gugur gunung Gugur gunung. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Nah, mekaten untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin, amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya.
Bapak Kades Munaji pamundhut panjenengan gugur gunung. Ugi kula aturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau nggih. Mbak Eka ngantos gara-gara ta, Mbak? Nggih. Wah, siap. Derek ke panjenengan. Nuwun sewu Mas Cahyo, Nggih. wonten jawilan saking panitia ambok bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver. Hasad lampu nyala terus, Mas. Sing kagungan Avanza AE 1266 SA, hasatipun nyala terus, Mas. Nggih, monggo. Nggih. Dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa. Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih. Mangke perkawis Gojek kalajengaken wonten ing Goro-Goro. Pamundhut saking panitia mbangun Pura Kencana, tegesipun bangun dumateng gerbang yang indah menuju zaman keemasan untuk seluruh warga masyarakat ing Laladan Wates dipun pandegani kalian Bapak Kepala Desa Munaji. Amin, amin. Nggih. Saged istirahat rumiyin kula tak Ijin. rerakit Ijin. mbacutne gelar Siap. cerita. Nggih. Nggih.